Assalamualaikum. Kembali lagi dengan saya Mbak Nudnis, gendut manis. Nah, kali ini saya mukbang. Mukbang sama ponakan ya. Ponakan beli ayam geprek. Iki judulnya ayam geprek 62. Ayam geprek 62. Geprek murah, pedasnya bikin nagih. Iki lho, Lur. Lho, iki tak dudui ya. Nah, iki bakal direview karo ponakanku ya. Nah, iki tak dudui. Regane iki mang pira? Regane 8000 ya, Lur ya. Nah, iki ayam tok 8000 lak pake nasi 11.000. Nah, iya tak dudui. Iwake gedene sak pira? Gedene posa aku ngene iki ya. Oke, capcus. Nah, iwake gedene sakmene ya Lur. Iki regane 8000. Terus oleh timune loro. Nah, lak 11000 oleh sego sak cepluk. Nah. Iki dhek tuku iwake tok. Iwake tok. Terus iki, iki mang level piro? Level 3 lur, iki mang ya. Padahal duwe ya masak, tapi kepengin ayam geprek. Ini tadi belinya di Jalan Panduk ya. Panduk Gang 3. Panduk ya karo sing ero. Panduk itu di Surabaya. Panduk Panjang Jiwo. Iki belinya di depannya mie ayam yang kemarin saya review di kapan hari ya. Ini sebelahan, jualnya sebelahan situ. Nah, iki lulur. Nah, iki mangan. Piye rasane? Manyus. Iki mang level 3. Level 3 lur iki. Dadi sambele ya gak patek ketok ngene. Tapi iki ya enak sik. Kaping ngicipi sithik aku. Tak rasane ya apa? Rasane iwake, oke. Okay? Kapene ngincipi lur, tak incipane rasane ayam gepreke ya apa? Asline aku ya dodolan. Tapi berhubung saiki pandemi aku ora dodolan lur. Dadine ya saiki ngincipi ayo. Tak incipane rasane ya apa iki? Ayam gepreke. Yuk kita incipin gimana rasanya. Ngincip tok ae. Ini ya. Oke. Oke. Tak cukup karo sambele ngene. Ya. Ya, iki. Cukup. Eh, sambel. Iwake karo sambel. Iki karo sambel tak ngincip ae rasane ya. Polur. Pas lah kayak ada cilok sama ini. Ini pas lho. Eh ponakanku. Pas rasanya enak. Ayamnya ya enak. Enak pokoknya lur. Ada isi mangan. Gue sentak sekoe. Gue sentak sekoe gare iwa etok digadung. Seneng ana cili lak gado iwak. Eh tadi incipi timplok. Timplok ya apa rasane? Iki pinter lur ponakanku iki duwe diceleng-celengi dadi lak pengen tuku apa-apa iku ya. Dek tuku dhewe ora njaluk wong tuwa. Iki pinter iki. Ya iki sing dodolan es juga. Dodolan es nang omang ngedoli Pak Tukang. Omahe tanggoku kan dibangun ana Pak Tukange dadine iki sing gawe es. Es teh, es susu, es gude, susu putih, susu coklat.
kopi pinter iki lur, pinter areke. Nah, iki spend tresno mangane wis enakno lanjutno. Oke. Okay? Enakno lanjutno entekno dhewe. Pene entek lur. Dikoreti karo areke. Enak, mantep rasane. Oke. Okay? Wis tek ting golek maneh. Tek ting tuku maneh. Sip. Kemang wis entek ya, Lur. Ayam gepreke, ayam geprek 62. Regane 8000 iwak tok. Lah atik sego 11000. Ya macam-macam ning kono ya ana ayam geprek moza, ya ana ayam geprek opolah pokoknya wis macam-macam. Menune ku macam-macam ya, Lur. Nah, wis teko kono ae videoe aku nge-review ayam geprek ponakanku tuku mang ya. Jok lali di like, di komen, karo subscribe lor, karo ditutul tombol labang. Ewangi aku ya lor, tak dengak no sing wis subscribe ning aku, rezeki tambah ake, terus sehat selalu. Wis teko kena ya. Assalamualaikum. Dadah.